Jelaras Indonesia. Nah dipun kemarakan dipun lagon Kelinci Ucul garap gamelan Bali Pak Kangko. Nggih. Ugi saking anu Mas Gareng. Nggih. Saking Pak Zani Pari Kediri ugi monitor. Derek Bungon terima kasih Mas Ngadinu. Pondok Ungu penggemar berak ngebiar malih Mas Kangko. Nggih. Nah, besok tasih ngebiar malih wonten ing Semarang. Ajeng wonten Jombang Mas Ngadinu. Iya sebut Kelinci Ucul. Ya. Mas Tulus Cikarang. Jawa Barat ugi monitor, Pak Nuwun. Ya. Ya terus Mas Heng. Kelinci Ucul. Nggih. Di Barat Gamelan Bali. Sinten ing abade? Ana Budwi, ana sapa jenenge kuwi Mbak Wiwi Rawati juga ada Mbak Retno Cumpe. Ya. Ya toke ini Digayengke wong iki cara Bali, Pak. cara Bali. Ciri khas Jelaras. Ya. Monggo. Penaturaken sedaya pamirsa ing wonten ing Maguan uga ing wonten ing luar kota juga luar negeri yang pada malam ini menyaksikan lumantar live streaming di Jelaras Indonesia. Penonton mencapai 2000 lebih pasang mata Mas. Ya. Moga pun garap Kelinci Ucul gamelan Pulau Dewata. Yuk. Dangdut para mangga.
Jul. Terima kasih. Oke, tasih tunggal Mas pamundhutipun. Mereka saking Batia yang mapan wonten Singapura. Nuwun lagon pujaning sih, pujaning sih gamelan kok iso. Bisa ya? Nah. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Kagem Mbak Tatin wonten arta 200.000 matur sembah nuwun. Nggih Pak sehat walafiat sungkem Tia saking Singapura. Nggih, matur nuwun. Nah. Ya, ben apa? Ya gamelan. Ah sing disuwun Mbak Tatin niki ana arta 200.000 ning dikancani karo Mbak Mayang karo Mbak Wanda. Yo. Wong telu. Disuwun yuk, mari